Alhamdulillah alladhi fataha abwaab khazain fadlihi wa khairihi lilqasidin ilayhi wa madda موائد معروفه وبره للوافدين عليه وخص بفضله ونواله الراغبين فيما لديه وأكرم بقربه وإقباله القائمين في خدمته بحسن الأدب بين يديه والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا ومولانا محمد عبده ورسوله الذي أرسله بالهدى ودين الحق إلى الجن والإنس والعرب والعجم وحلاه بمكارم الأخلاق ومحاسن الشمائل والشيم وعلى آله وأصحابه السائرين على سبيله الأقوم المتبعين لآثاره في سيره إلى الله سبحانه قدما بعد قدم أما بعد para masyayikh para kiai-kiai para a'immatil khususiyah ingkang kawula mulyakaken para hadirin hadirat ingkang kawula mulyakaken awalan ingkang wiwitan kawula muji syukur dhateng ngersanipun Allah Subhanahu wa taala alhamdulillah alhamdulillah wa syukrulillah. Ing menapa kawula lan panjenengan ngantos ing enjang menika ngantos ing detik menika dening Allah Subhanahu wa taala tansah pinaringan tetep Islam tetep iman pinaringan jembar manahipun pinaringan seger waras seliranipun pinaringan sempat wekdalipun saged sami-sami hadir wonten ing menika majelis inggih menika majelis zikir dhateng ngersanipun Allah inggih menika majelis namung semata-mata nyupih ridho saking ngersanipun Allah kelayan sageta taqarrub usul dumugi wonten ing ngersanipun Allah amin kranten menika kelayan nyuwun dhateng ngersanipun Allah sebab berkahipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sebab berkahipun keluarga sahabatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebab berkahipun para guru-guru sebab berkahipun para bini sepuh sebab berkahipun tiang sepuh kalih sebab berkahipun sedayanipun arwahil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal-amwat langkung-langkung berkahipun sultanil awliya Sayyidina Syekh Abdul Qadir Al-Jilani wa Sayyidina Syekh Muhammad Utsman Al-Ishaqi
radhiyallahu anhuma, kula lan panjenengan sak anak pitung turun ngantos dumugi benjang cinten kiamah. Pinaringono agungipun rahmah dini Allah, pinaringono loberipun maufirah, pangapura saking ngersanipun Allah, pinaringan barokah, pinaringan karomah saking ngersanipun Allah. Ing dalem angsalipun kawula panjenengan ibadah dumateng Allah, ing dalem angsalipun kawula panjenengan zikir berjuang dateng ngersanipun Allah, mugi-mugi pinaringan tambah mahabbah, tambah cinta dateng ngersanipun Allah, tambah makrifat dateng ngersanipun Allah, tambah parek takarrub wusul dumugi siba wonten ing ngersanipun Allah. Ing dalem ngadepi gesang, ing dalem ngayahi keuripan, mugi-mugi sak anak pitung turun pinaringono selamet, pinaringono aman saking pinten-pinten musibah, saking pinten-pinten bilai, saking pinten-pinten kerisaan, saking pinten-pinten kezoliman, nopo malih saking pinten-pinten fitnah, saking pinten-pinten fitnah, saking pinten-pinten fitnah, ma zahara minha wa ma batan. Uki mugi-mugi pinaringono gampil rezekinipun, pinaringono keleksanan sedaya hajatipun, pinaringono sageta ngatasi dateng pinten-pinten tanggung jawabipun, saking pinten-pinten amanatipun, lajeng pinaringono gampil sedayanipun hajatud dunyawiyah wal ukhrawiyah. Ugi nyuwun malih dateng ngersanipun Allah, mugi-mugi wusananipun kulolan panjenengan pikantuk ridho saking ngersanipun Allah, kelayan bekto husnul khatimah, husnul khatimah, husnul khatimah. Mugi-mugi ing alam kubur dipun papak dening para guru-guru, dipun papak dening para wali-wali, dipun papak dening para ibadillahis salihin, dipun papak dening tiang sepuh kalih, lajeng saketo dipun bekto sesarengan dipun panggihaken kelayan Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mugi-mugi panjenenganipun Kanjeng Nabi bingah nampi kula lan panjenengan, jembar manahipun manggi kula lan panjenengan, lajeng saketo dijak sesarengan mlebet dateng swarganipun Allah. Ing dalem swarganipun Allah, mugi-mugi dipun panggihaken kelayan Allah, saged mirsani kesempurnaanipun Allah, saged mirsani kemulyananipun Allah, saged mirsani keagunganipun Allah. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken, ingkang sekeca niki ngomong napa niki? Napa ngomong sak seneng kula? Napa nderek bungah kula? Menawi nderek bungah kula nggih, nggih cekap sak manten kemawon. Dados pundi kinten-kinten ngomong sak ngomongnya, nggih.
namung sami-sami nyuwun dhateng ngersanipun Allah. Mugi-mugi ndadosaken manfaat. Amin. Ndadosaken kebikaipun manah kula lan panjenengan pikantuk taufik hidayah saking ngersanipun Allah. Amin ya rabbal alamin. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken nggih. Wonten ing Al-Qur'anul Karim Allah Ta'ala sampun paring dawuh, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Wa qala ta'ala, wa anna ila rabbikal muntaha. Wa qala ta'ala, lilladhina ahsanul husna wa ziyadah. Wa qala ta'ala, wujuhu yawma idhin nadirah ila rabbiha nadirah. Wa qala sayyiduna Umar ibn al-Khattab radiyallahu an, baynama nahnu julusun inda rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ذات يوم إذ طلع علينا رجل شديد بياض الثياب شديد سواد الشعر لا يرى عليه أثر السفر ولا يعرفه منا أحد حتى جلس إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم فأسند ركبتاه إلى ركبتاه ووضع كفاه على فخذاه وقال يا محمد أخبرني عن الإسلام فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم أن تشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله وتقيم الصلاة وتؤتي الزكاة وتصوم رمضان وتحج البيت إن استطعت إليه سبيلا. قال صدقت. فعجبنا منه يسأل ويصدقه. قال أخبرني عن الإيمان. قال أن تؤمن بالله وملائكته وكتبه ورسله واليوم الآخر وتؤمن بالقدر خيره وشره. قال صدقت. قال فأخبرني عن الإحسان. قال أن تعبد الله كأنك تراه فإن لم تكن تراه فإنه يراك. الحديث. وقال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم إنما بعثت لأتمم مكارم الأخلاق. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الحبيب الكريم صلى الله عليه وآله وسلم. برروه إن كان كولا ملياكن derek dateng pemanggihipun para ulama-ulama syariat utawi gampilipun para ulama-ulama ahlu zahir, menawi Islam kelayan iman menika boten wonten bedanipun. Mek wis Islam tentu wis iman. Mek wis iman tentu wis Islam. Ulama ahlu zahir makaten menika muhtajin wa mustadilin derek dalil hujjah dawipun Gusti Allah inggih menika
fa akhrajna ma kana fiha minal mu'minin fama wajadna fiha ghayra baitil muslimin. Namun datang pemanggihipun para ulama sufiyah ingkang nyeceki dateng pemanggihipun dawuhipun panjenenganipun Sayyidunal Imam Al-A'zam Al-Imam Syafi'i radhiyallahu an boten mekaten mek uwang iku Islam tentu mukmin. Mek uang mukmin niku tentu Islam. Mek uang Islam boten tentu mukmin. Yeah, niki alon-alon nopo supados tepang nopo si syariat niku, nopo si thariqah niku, nopo si hakikah. Merga niki kathah sing nopo sok-sok tubruan niki. Nggih napa mboten? Nggih. Mugi-mugi pinaringan faham. Yeah. Merga napa dawuhipun Al-Imam Syafi'i radhiyallahu an min anna fil Islam umuman wa khususan fa kullu mu'min muslimun wa laisa kullu muslimin bi mu'minin. Merga napa kok ngeten? Merga ulama ahlut tasawuf, ahlus sufiyah, istidlal ihtijat kelayan dawuhipun Gusti Allah dawuhaken wonten ing Al-Qur'anul Karim napa? Wa qalatil a'rabu amanna. Ojo kon trimo Muhammad. Ojo jawaban Muhammad kul lam tu'minu walakin kulu aslamna. Kerasipun ayat walamma yadkhulul imanu fi kulubikum kawit kon ngomong amanna. Pun paham ya? Lajeng menawi sampun mekaten pemahamanipun mek wong Islam durung tentu mukmin, mek wong mukmin niku tentu Islam. Mek wong muhsin tentu muslim, tentu mukmin. Mek uang muslim mukmin boten tentu muhsin. Yeah, niki diangen-angen. Merga napa mirsani pun hadis Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ingkang dipun wulangaken dening panjenenganipun malaikat Jibril dateng panjenenganipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam napa wonten dawuh mal iman mal islam mal iman mal ihsan. Jadi kewontenan kula kali panjenengan niku napa ing dalem angsalipun berangkat teng Gusti Allah wonten dipun jenengi muslim, wonten mukmin, wonten muhsin. Ben paham nggih? Jadi dos pundi menawi sampun mekaten berangkat kula kali panjenengan dateng ngersanipun Allah melalui tigang resep, melalui tigang coro. Coro nopo? Wonten coro amalul Islam, wonten coro amalul iman, nomor tiga wonten coro amalul ihsan. Mek coro istilah
para ulama-ulama sufiyah wonten cara syariat, wonten cara thariqah, wonten cara hakikah. Ben nggih? Wonten kelas SD, wonten kelas SMP, wonten kelas SMA. Lajeng dos pundi cara Islam menika minangka tamhidun lil iman. Minangka cara, minangka landasan, minangka napa ancang-ancang kanggo munggah dateng makom iman. Lah, kewontenanipun iman menika minangka barzakh bainal Islam wal ihsan. Lah, tigang-tigangipun menika cara Islam, cara iman, cara ihsan. Cara syariat, cara thariqah, cara hakikah napa dipun pundhut saking dawuh-dawuhipun, saking lelampahanipun, saking gerak-geriipun, manahipun, ruhaninipun Rasulung, mboten medal saking mriku mboten. Pun nggih. Lah menawi sampun mekaten dos pundi tahapan-tahapan kula kelayan panjenengan madhep dhateng ngersanipun Allah boten enten malih ingkang pertama al-muhafadhah njaga ngreksa nyepengi ing sang bapuh ingkang kuat usul-usul syariatipun Rasulullah. Monggo. Sabadanipun ikrar syahadat dateng Allah, syahadat dateng Rasulullah. Niki dhisik. Niki dicepengi sing istiqomah, sing tumakninah. Lah menawi menika sampun pinaringan istiqomah tumakninah berbuah. Buah ini kuteng pundi mbuahaken dateng napa makom iman. Dadi menawi mekaten iman menika minangka napa samradul amal bil Islam. Buai lelakon lenglakoni napa kewajiban-kewajiban agama Islam secara zahir. Ken dhisik. Nggih, napa kok kula ngomongno cara zahir? Kok mboten nyangkut teng batin, mungkin dhisik. Menawi sampun kula kali panjenengan niku lenggah teng makom iman ingkang berhasil saking buahipun istiqomah ing dalem islamipun napa bakal minggah dateng napa makom ya yakin al yakin huwa zirwatul iman. Nggih, puncake iman niku ya yakin. Napa kok ngeten? Nggih. Mergo sebab yakin dadi mantep atine, mek wis mantep dadi tenang, seneng bunga ing dalem oleh berangkat dateng ngersanipun Allah. Niku ukurane ya yakin. Mangkane cocok dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam al-yakinu al-imanu kullu. Yakin niku napa puncak dari segala keimanan. Mangkane mek uwong yakin tentu iman, mek uwong iman durung tentu ya.
Mangkane mboten kurangan duyo iman ya apa wae mek sik durung yakin tambah umek. Nggih napa mboten? Pun nggih, paham nggih? Pun niki sing dijenengno napa ya praktek yakin. Mek pun yakin bakal mantep, bakal tenang, mek sik iman durung yakin sik tetep tambah umek. Gina pembetin pun lacing mek pun longgoh teng yakin munggah malih teng makom ihsan. Dados ihsan niku nopo minongko a'la darajatil Islam wal iman wal ya yakin pun omong-omongan ya. Mboten kesesot ah. Mboten nggih. Pun alon-alon mawon nggih, mumpung tepanggih nggih. Muga-muga napa kula kalih panjenengan saged berangkat sing estu sing leres dhateng ngersanipun Allah. Mugi-mugi mawon. Tak omong-omongan iman. Kula kalih panjenengan niku mek ditakokno. Gadah iman napa mboten? Nen? Gadah. Lajeng menawi dipun terasaken besok tentu nggawa iman napa mboten? Mbok? Ayo ngomong. Ben, nggih, niki lho to rekod. Nggih, imanipun. Nah, maka ini cara pendapat para ulama sufiah, ulama tariqah sing tepak niku mek ditakokno kuwi duwe iman wis iman apa durung? Dipun jawab nggih lan insyaallah. Nggih sakniki. Nggih, kedah dihargani, kedah dihormati pribadi kula kali panjenengan. Harta kula kali panjenengan nggih halal belayan kula kali panjenengan cara hukum syariat. Tapi besok tentu nggawa iman insyaallah. Nah iki. Insyaallah wong torekot niku dhewe. Insyaallah wong torekot niku menyangkut ndonga dhateng Gusti Allah muga-muga nggih ta. Mek insyaallah wong Jawa sing akeh niku napa tata-tata arep mundur niku. Nggih napa mboten? Rawuh napa mboten benjang insyaallah ati-ati niku. Sing akeh niku jaga-jaga gawe alasan niku. Mek insyaallah wong tarekat dibarengi ndonga mugo-mu dhewe napa mboten? Pun kula tak omong-omongan iman. Anna halal iman kedudukanipun iman kula lan panjenengan dhateng Gusti Allah niki kewontenanipun yazidu wa yanqus. Niki kedudukan iman kula kali panjenengan niku saged tambah saged kirang. Tambahipun menawi ngelampai ingkang dipun ridhoi Allah, kirangipun menawi mboten ngelampai ridhonipun Allah. Dados ukuran tambah kurang niku dipun pirsani nopo berangkatipun. Lajeng dados pundi? Dorongan ingkang kuat mek cara montor-montor niku saged berangkat mergo akine nggih nggih napa mboten nggih komplit napa mawon cukup ilmune nggih napa mboten cukup napa-napane cukup ilinge nggih gitu. Berangkat mboten berangkat niku ukurane niku napa sak pinten ing dalem kekuatanipun yakine teng Gusti Allah dorongan amaliah niku al yakin nggih
Mboten nyangkut teng iman niki mboten. Nyangkut teng ya teng yakin. Nggih. Merosot minggahipun. Nggih. Olehipun berangkat teng Gusti Allah niku ala godril yakin. Niki. Jadi mboten enten napa-napa hasile saged berangkat teng Gusti Allah liwat ya yakin. Nggih ta? Lah mangkane kula iling dhateng setunggalipun kitab ingkang dipun dawuhaken dening Sayyidunal Imam Ali ibn Abi Thalib radhiyallahu an wa karramallahu wajhah. Dawuhaken qalilun minat taufiq khairun min kasirin minal akli wal ilm. Dawuhaken titik oleh taufik luweh apik luweh mulya tinimbang uang akeh akale pinter elmune tapi gak oleh taufik saking ngersanipun Allah. Niki. Ma huwa taufik? Sing jeneng taufik niku napa? Sing jeneng taufik niku khulqut tha'ah. Mek wis akale elmune iso dibuktekno berangkat menyang Gusti Allah, dilakoni perintah Allah, didoi larangane Allah, niku jenenge taufik. Mek sik durung berangkat niku sik dereng pikantuk tau. Niki mek cara amaliyah. Ben nggih? Dadi cara ringkes sing dorong kula kali panjenengan berangkat niku yakin nggih napa mboten? Sing dadekno bersihipun manah kula kali panjenengan oleh iso berangkat liwat yakin dibalekno nyadari atine mergo pikantuk taufik hidayah saking Allah. Lha niki lho katuk. Nggih, taufik niku aja trimo ge omong-omongan, tok taufik niku bangsa mriki. Makane sampean dilok teng manakipun Sultanul Aulia Sayyiduna Syekh Abdul Qadir Al-Jailani radhiyallahu an napa dawuhipun menika wa kana qadamuhu at-tafwid wal muwafaqah ma'at tabarri minal hauli wal quwwah. Kanjeng Syekh niku napa sing gawe dasar niku napa at-tafwid wal muwafaqah durung-durung atine niku pasrah teng Gusti Allah. Durung-durung napa senden dateng Gusti Allah. Cukup senden mboten nek wis senden wal muwafaqah sing cocok sing sesuai karo konsep-konsep aturan-aturan main sing wis diketepno dening Rasulullah lho niki lho. Ya sinten mawon pun mek mboten cocok kali konsep mboten saged kok. Pasrahe pun cocoke kali aturan pun cukup mboten cukup ayo dibarengi nok jerone ati ma'at tabarri minal hauli wal quwa aja ngrasa ngaku-ngaku. Nggih, aja kabeh niku dipun balekaken berkat rahmat pitulunge Gusti Allah. Mek uang niku ngaku-ngaku mpun ta. Awalul hifzi alladzi yaqa' li auliya'illah, kawitane perlindungan Allah melindungi dateng waliyun min auliya'illah niku siji dhisik dibersihno atine sangka sifat ngakunga. Mek uang niku sik kenek sifat ngeroso punta. Napa niku? Setengah sampel niku pun. Pun nggih kula baleni malih sing dorong kula kali panjenengan maju mundur
tambah boten tamcing nopo. Mahual Islam, mahiyah syariah, corok kringkesipun asyariah, hiyal ilmu bil yakin. Jadi syariat niku nopo, cuma minongko pengetahuan, minongko ilmu, sing diweruhi, sing diilmoni, cuma babakan ilmu ya. Dorong jadi yakin, dorong cuma weruh. Pun paham nggih? Makane nek cara omong-omongan niku enten mutasawwif, enten sufi, enten uang pinter ilmu tasawuf, enten pancen uang ahli sufi niku enten dewe-dewe niku dokter kali ahli prom napa ahli napa promasi napa niku obat napa niku farmasi dewe nggih sing racik ahli farmasi sing jodhokno iso waras niku dokter niku. Nggih, wong pinter ilmu tasawuf niku dhewe, wong-wong tasawuf niku dhewe. Dadi wong ahli ilmu tasawuf niku ibarate andong, enten andonge tapi mboten enten jarane, kira-kira mlaku napa mboten? Mangkrak. Nggih ta, cuma pinter ilmune. Lelakone ngken dhisik. Jadi asyariah hiyal ilmu bil yakin cuma rotok. Apa syaratnya ikhlas? Apa rukunnya ikhlas? Lho niku ilmu ana pira. Tapi barang pun omong-omongan ya apa supaya kon iso ikhlas, apa kon gak iso ikhlas? Ono apa iso ngene ya apa iso kedorong iso dadi ikhlas lho niki omongane napa ahlu tasawuf dudu omongane wong pinter tasawuf dedek pun you understand kita niki supados jelas nggih pun niku sing napa cara sare lah mek tariqah napa wat tariqah hiyal wuku' fi ainil yakin. Tariqah niku napa mek wis tumiba mek wis pun melebet ing dalem hakikatipun ya yakin berangkat empun niki geta lah. Ing dalem berangkat kala wau niki wonten napa? Nemu napa wonten ing ngersanipun Allah? Babakan nemu niku niku sing dijenengi napa? Musyahadah. Nggih niku sing dijenengi napa? Sampun lungguh teng makom hakikat. Jadi al-haqiqah hiya syuhudu man yatawallallah biriayatihi min ibadi. Mekwis ing dalem ibadai, zikire, sembayangi, iso temen-temen manggih Gusti Allah atau wong rasa dipun pirsani Allah niku dudukno pun lungguh makom haki. Ya napa musyahadah kula kali sampean mboten weruh, mboten kena diomongno. Mergo niki babakan rasa. Babakan rasa mboten kena diceritakno. Nggih napa mboten? Napa malih rasa musyahadah teng Gusti Allah. Nggih ta, wong nyritakno rasane jeruk mawon repot kok. Nggih napa mboten? Mek pun padha mangan jeruk sing diomongno dhewe-dhewe rasa niku terus kula kelegen mangke jenengan gak patek legi. Nggih napa mboten? Mangke jenengan malih malah matur rada pahit.
Mungkin situ malih ngomong rodok kecut ojo disalakno musyahadah niku teng pundi mawon monggo, sing penting mboten melanggar peraturan syariatipun Gusti Allah, mboten lepas saking akhlakipun Rasulullah, mboten kena didilok, mboten kena diomong. Musyahadah niku napa kados omong-omongan wala aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatar ala qalbi bashar napa min haqaiqi batini wis manggon ana jerone atine dhewe-dhewe lho niki lho rasa sapira sih senengmu mbuh gak kena diomongno wong omong babakan rasa kok sapira sih enake yo mbuh lho niku lho musyahadah. Pun nggih, pun paham. Pun dadi mek pun ngeten, berangkat teng Gusti Allah niku enten cara syariat, enten cara thariqah, enten cara hakikat. Dadi mek nderek napa nahjis sulukiyah wa tarbiyah, mek cara perjalanan mahiyah syariah. Fasyari'ah anta'budah. Sing jeneng praktek syariat niku pokoke pokok nglakoni ibadah. Aturan maene cuma liwat netepi syarat rukun. Mangkane syariat niku hubungane cuma karo genahno disiplin zahir ya apa? Syarate duwe wudu, mek wis wudu banyune kudu suci, kudu anu nutupi aurat, nggih napa mboten? Madhep ngulon, rukuke ngene, sujude ngene, iktidale ngene, sah sah, cukup cukup, atine mbuh. Niku sebatas menika syariat. Pun paham nggih? Kanggo ngurusi ati. Lho niki kenging dhisik niku kedah munggah teng makom tori. Thariqah napa? Thariqah niku cara praktek at-thariqah antaqsidah. Ngerti tujuane. Dawe Allah pun jelas innas salata tanha 'anil fahsya'i wal mungkar ala bizikrillahi tatmainnul balak-balik sembahyang. Balak-balik wiritan, balak-balik zikir, napa si umek mawon atine? Napa coba? Napa sembayangi sing salah? Napa janjine Allah sing salah? Napa wonge dhewe sing salah? Lho, niki merga napa? Merga sik durung iso nyuwijekno tujuan dateng ngersanipun Allah. Masih yo bener ya apa wae ibadahmu secara syariat mek sik durung nyuwijekno menyang Gusti Allah, berarti ati kula kali sampean niku sik dialing-alingi karo Gusti Allah. Mangkane tujuane zikir thariqah niku napa? Li izalati hujubin nafas, kanggo ngilangno dialing-alingi atine dening Gusti Allah. Pun nggih? Niku makom thariqah. Saking welase Gusti Allah, mek sampai sembahyang kula kali sampean niki napa dianggep diterima karo Gusti Allah. Mek cara-cara jujur, kata sing mboten sah sembahyang kula kali sampean niku. Nggih napa mboten? Kathah tiang-tiang sing ala ghairi ilmin. Gak ngerti ilmune. Nggih ta? Mboten ngerti, mboten nutuk pemikirane, tapi melok-melok ngerembuk, melok-melok maido. Nggih napa mboten? Ing mongko wong ngeten niku nggih pun sadar daipun Gusti Allah, wala taqfu ma laisa laka bihi ilmun innas sam'a wal sura wal afida. Mek kan duwe ilmu ojo melok-melok. Kudu kon ilingi
besok peningalmu, pengrungumu, sampai atimu ditakoni, dituntut karo Gusti Allah. Napa male sing kon rewuk, sing kon omongno iku kon dudu ahline iku urusan agama. Ya wong-wong sing kaya ngene iki lho Mas yo pinter ya napa mawon mbarakno dadekno kiamat. Idza usida apa amdulillahi ghairi ahli fantaziris sa'ah. Perkara alim ya sing alim, pinter ya sing pinter, tapi kabeh niku enten lungguhe dhewe-dhewe. Nggih napa mboten? Napa male ilmune Allah? Wong ilmu zahir men enten fakih dhewe-dhewe kok. Nggih napa mboten? Sak rai niki lho pinten ilmu niki mbon. Ahli gigi dhewe, ahli bibir dhewe, nggih napa telinga dhewe. Gendak pembetin, uang untu mawon macem-macem kok, orto barang. Ina pomali ilmu ne all, ojo koyo ye ye all. Nopo ingkang dadosaken pemikiran kulon niku kata tiang-tiang niku ingkang sok-sok gada pemanggih, sok-sok gada dawuh. Tapi niki mboten teng mriki, mboten teng mriko tebih mriko. Teng mriki mboten Jawa Tengah mboten nenten mriku lho mriku. Nggih ta. Niku wonten dawuh niku napa? Ngalang-ngalangi ing dalem masalah thariqah. Aja pisan-pisan ngayom mlebu ana ing sak ngisoring yup-yupaning thariqah. Apa mani ana pelatarane hakikah? Mergo ilmu tauhidmu, syariatmu sik jurung jeru. Enten apa mboten teng mriki niki? Enten apa mboten? Nen? Wong thariqah sing gak enak aja diomong. Enten apa mboten? Donga teng Gusti Allah muga-muga mboten wonten. Ngerti lho. Nen? Kok sik telek rame mawon. Enten apa mboten? Oh, pinter ngeten lho. Nggih. Nggih, teng mriku sing ngenten, mriki mboten enten Jawa Tengah niku. Aja mlebu thariqah. Mergo syariatmu, tauhidmu sik durung jeru. Siji. Nomor kalih, aja mlebu thariqah. Thariqah iku elmune wong tua-tua. Ilmune wali-wali kon niku sik enom engko mundak gendeng saking pintere. Nggih napa mboten? Aja mlebu thariqah. Awakmu iku sik dibutuhno karo umat untuk memperjuangkan umat. Dawe Kanjeng Nabi sapa wae gak merhatekno. Gak ngurusi bi amril muslimin falaisa minna. Kon niku dibutuhno sadan negara dalile tepak tapi oleh ngenggu mugi mboten won mek sampe wonten dos pundi kaifa hukmul mu'tarid uang-uang sing ngomong kaya ngeten niku. Nggih, sampean jilok teng kutubus sufiyah al-mu'tabarah fa haramun fayal'anuhu Allah la yuflih abadan. Wong sing duwe omong kaya ngono iku hukume haram. Dilaknat karo Gusti Allah. Wong sing kaya ngono gak bakal bejo. Napa malih niki. Mek oleh ngomong kaya ngeten iku dibaringi ingkar. Min annat thariqah laisat min sunani Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Thariqah iku duduk termasuk sunnatur Rasul. Iku saking barang-barang anyar lelakon sing kaya ngono iku faqad kafara. Wartadda an dinillah.
Na'udzubillah min zalik. Hukumi wong saya kaya ngeten iki kufur. Hati-hatilah. Penyana apa kira-kira? Nggih. Dijawab napa mboten cara ilmiah? Kula baleni saking ngarep. Nggih. Tiang-tiang ingkang kagungan pemanggih ojo mlebu torekot. Mek ilmu tauhidmu karo syariatmu durung jeru. Ayo omong-omongan. Mugi-mugi manfaat. Ngeten. Anna ilmallah wasi' la yu'ad wa la yuhsar. Ilmu ning Allah niku luas. Nggih napa mboten? Mboten saged dipun itung napa male dibatesi. Mboten nenten marine ilmu ning Allah. Ing mongko kula kali panjenengan niku kagungan umur, al-umur kadhaif. Umur niku kaya daya, sak pira sih suwene daya niku. Nggih napa mboten? Lah, berhubung umur kula kali panjenengan niku kados daya, nggih ta ayo disangoni urip niki sing dadekno genah, sing dadekno slamet dunya akhir. Babakan ilmu sing dadekno slamet niku ing dalem ilmu niku napa sih? Mboten dawa-dawa kok dhisik. Sing penting napa mawon sing dadekno wajib. Cara ilmu al-aqaid sing dadekno wajib niku napa? Paling cuma aqaid 50. Nggih napa mboten? Sakpira wajib, apa wajibi Allah, apa sing muhal menyang Gusti Allah, apa sing jais menyang Gusti Allah, apa sing wajib nang para nabi rasul, napa sing muhal, napa sing jais, niku tok mawon. Gitu. Ajenge sampean unggah-unggahno sing nemen. Gak dito dadi ulama ulmu wahidin. Malah sampean kin kula kali sampean dadi ulama ulmu takallimin cuma nggunem tok. Mboten dadi ahli tauhid cuma dadi ahlul kalam. Kula pirsani teng kitab Iljamul Awam ala ilmil kalam. Saking panjenenganipun Sayyidul Imam Hujjatul Islam Al-Ghazali radhiyallahu an. Imam Ghazali niku dipun suwini pirsa. Matur Imam Ghazali, ono apa? Wonten tiyang niku bodoh. Bodoh. Lajeng wonten tiyang niku ajiz, apes. Pinter tapi sakjane gak mampu. Wong pancen ilmu niku mboten marine kok. Ajis niku mboten nganggep wong niku mboten pinter, tapi kon sakjane ku gak mampu, mek kon terusno, ngeten lho. Nggih, mal farqu bainal ami wal ajiz. Lajeng napa dawuhipun? Lah tiyang ingkang bodho mboten mampu niki selalu bahas mawon napa ing dalem masalah ilmu tauhid. Niki dos budi, fama toriku. Dadosaken selamat, dadosaken sae niku dos pundi. Dipun jawab dening Imam Ghazali ngene lho. Merga iku ilmu tauhid iku nyangkut menyang Gusti Allah. Enggokno. Aja kon turuti, aja kon ladeni, enggokno. Kon sibukno nang ibadah menyang Gusti Allah. Kon sibukno karo sembayang, kon sibukno karo qiraatul Quran, kon sibukno karo zikir, kon sibukno karo maca selawat. Ayo enggokno. Mek sik tetep pikiranmu koyok ngono terus, enggokno nang bahas ilmu liya sing gak nyangkut nang ilmune Gusti Allah. Babakan fikih, napa babakan nahwu, napa sharaf. Ayo mek sik tetep pikiranmu kaya ngono, slimurno nang bab penggawean sing sibuk nyambut gawe.
nyambut gawe sik tetep kena penyakit koyok ngeten. Wis nek ngono lakonono maksiat. Coba. Lakonono maksiat. Lho kok ngeten Imam Ghazali? Ya. Dzalika khair wa aslam min al-khawt fi hadha al-bahr al-'amiq al-ba'idi ghawru. Tinimbang kon bahas ilmune Allah sing nyangkut menyang Allah, lebih baik kon lakonono maksiat. Paling-paling nek kon nglakoni maksiat cuma nyangkut nang awakmu tok, paling kon duwe titel minangka wong fasik. Tapi enggal masalahne ilmu tauhid nek kon iku sampe salah karo Gusti Allah, kon dadekno syirik menyang Allah. Nek kon dadekno syirik, apa akibate? Fa innallaha la yaghfiru an yushraka bih wa yaghfiru ma duna dzalika liman yasha. Lho niki lho. Nggih. Kenapa men kira-kira ngeten? Perlu dijerokno napa mboten ilmu tauhide? Mungkin dhisik. Nggih. Masalah ilmu fikih paling sing dibutuhno kali kula kali panjenengan niku napa? Sing nyangkut dateng thaharah, dateng salat. Nggih napa mboten? Kata ilmu-ilmu fikih niku sing mboten menyangkut la madkhalalah bisair ilallah. Sing mboten napa? Enten hubungan dinggo berangkat menyang Gusti Allah niku kata napa? Kadima wal hudud wat talak wasyiqaq. Mboten den hubungan kok niku. Nggih ta? Jadi, nggih, mboten kurang-kurangan para ulama-ulama sufiyah niku napa? Modele kurang jeru ing dalam ilmu zahir napa? Kanu ummiyin wa fi asraril wilayah rasikhin ing dalam ilmu kewaliane napa? Sangat jerune dateng ngersanipun Allah. Mboten napa-napa niki. Pun kula iling dateng daipun Syekh Abu Yazid Al-Bustami radhiyallahu an. Napa sahibatu Syekh Aba Ali Al-Musniji radhiyallahu an fakuntu ulakkinuhu ma bihi yukimu fardah wa huwa yuallimuni tauhid wal haqa'iq sirfan. Aku iku kumpul karo Syekh Ali Al-Musnidi, tak uru ilmu fikih karo aku. Tapi Syekh Ali Al-Musnidi murui aku ilmu-ilmu kewalian, ketauhidan menyangersani pun Allah. Lho niki lho, sing dicelek ini ku napa? Ilmu sing saged madhep dhateng ngersani pun Allah. Niki lah. Pun paham nggih? Niku jawabanipun secara ringkes uang-uang sing sok ngomong ojo mlebu tarikat. Nggih, mergo ilmu tauhid syariat musik durung jeru. Nggih, dijokok sing wajib mawon. Ora napa sih belajar ilmu zakat wong gak kewajiban zakat kok. Ora napa sih belajar ilmu haji wong sampean kali kula sik dereng kewajiban haji kok. Napa mboten sae, Yai? Mboten masalah sae, mboten sae. Sae. Cuma sing gawe imbangan niku napa? Gawane umur niki lho. Pun paham nggih? Niki. Pun kari jawabi pitakonan napa wau. Ojo mlebu tarekat. Tarekat iku elmune wong tuwa-tuwa. Nek elmune wali-wali, kon niku sik enom, engko barakno gendeng. Niki enten sing gendeng napa mboten sing mlebu tarekat? Enten napa mboten? Saniki wong gendeng niku jarang. Saniki epok-epok gendeng niku lho. Nggih. Uang jazab niku jarang, epok-epok jazab. Nggih ta? Wali niku angel katone, epok-epok wali niku sing kathah. Aja mlebu tarekat sik enom. Tarekat iku ilmune wong tuwa-tuwa. Engko barakno gendeng. Nggih. Aja mlebu tarekat. Awakmu sik dibutuhno karo umat untuk berjuang, untuk jihad, untuk ini, untuk itu. Engko barakno melempem perjuanganmu.
Niki enten napa mboten? Ayo ngomong-ngomong meneh. Enten napa mboten? Mugi-mugi mboten won. Kula urut nggih. Anna min halil dzikri wa dzakir. Gawane zikir. Nggih, sik dituntun nggih, saking ngarep nggih. Gawane zikir, gawane wong zikir niku napa? Wonten jazban ilahian wa sirron rabbanian wa nuron kudsian. Enten suatu daya tarik saking ngersanipun Allah. Daya tarik saking ngersanipun Allah niku napa? Ngalahno dateng menungso kula kali panjenengan. Fadhkuruni az niki lho. Zikir kula kali sampeyan disauti kalau zikire Allah napa? Teng kula kali sampeyan entek kula kali sampeyan niku pun. Niki lho. Pun lah mergo kula kali sampean niku wonten daya tarik saking ngersanipun Allah, fadzaqa ma dzaqa wa arafa ma arafa wa syahada ma syahada, timbul ana rasa ing dalem sak lebetipun ma mana wonten napa timbul makrifat, timbul musyahadah, ngakseni dateng kemulyanipun agungipun Allah. Niki lho. Mele pundi sampeyan gendeng kali sampean niku bingung terus mele pundi? Coba saya mau tanya anak-anak. Pilih mana? Gila sama bingung terus. Ayo melendi. Sing lanang mek iso tak pek mantu, sing wedok mek ayu tak pek dhewe. Coba milih pundi? Lho lak bingung. Nggih tak wingi pun kula aturaken milih gendeng. Mergo mek gendeng niku napa? Pun mboten ditakokno besok kali malaikat. Kali Gusti Allah, mek bingung. Lah kira-kira wong sak niki niku pundi akeh sing gendeng karo sing bingung? Akeh pundi? Nen? Kula kali sampean sing kathah niki wong bingung, ngalor ngidul iku mboten weruh. Mahwal aslah li imanihi wa nafsi, mboten weruh. Pokoke mrono. Ilmune pinter, pengweruhane, wawasane luas. Tapi barang ditakokno, mahual aslah, mahual anfa, apa sing luwe api indallah wa indannas, apa sing boten weruh, cuma ilmune tok sing menggebu niku. Niki lho sakniki niku. Nggih, pamer-pamer ilmu tok. Pun nggih? Lah mek pun ngeten dos pundi? Nggih? Kula kali sampean ayo sing sabar atine napa ngadepi uang-uang sing koyok ngeten niku. Nggih napa mboten? Mpun biasa. Mek nderek daipun Syekhuna. Napa? Syekhul Kabir Az-Zurruq radhiyallahu an yasihhu ingkarul usuli wal faqih 'ala sufi. Tapi wala yajuzu inkaru sufi alal usuli wal fagi. Uang ahli usul, uang ahli fakih gak terima karo ahli torikot niku biasa. Tapi nek uang ahli torikot, ahli sufi, mboten kena ingkar dateng uang ahli fakih, uang ahli tau, uang ahli usul. Maka ini coro ringkes. Mek wong ahlu sunnah wal jamaah gak tentu wong torikot. Mek wong torikot tentu ahlu sunnah wal jamaah. Oh wong torikot ojo diurui babakan ahlu sunnah wal jamaah. Wis keliwat. Kapan berjuang demi ahlu sunnah wal jamaah? Kapan anu belagedes? Gini apa betul? Nah, niki mergono apa? Ngeten niku mergono apa? Nggih. Mergo sampun dipun nas dening Gusti Allah, napa dening Gusti Allah? Qala Allahu taala, napa nika? Innal munafiqina yukhadi'una
Allah. Wis gawane wong munafik. Nggih, mulak-malik omongi niku pun gawane niku. Ing mongko sing digawe mulak-malik niku enten hubungan kali Gusti Allah. Aja ngono kon. Nek kon sampe kaya ngono, wa huwa kha diuhum dibales karo Gusti Allah sing pinter kon. Sing cukup wawasanmu, sing tepak dalilmu, sing metu ilmiahmu nok cangkemmu, tapi atimu gak ngene sakjane. Niki sing dituting karo Gusti Allah, in tubdu au tukhfu yuhasibkum bihillah. Niki lho, wa makarullah wallahu khairul. Pun gawane wong munafik berselimut di dalam nopo, di dalam ilmi ilmunipun, berselimut di dalam amaliyahipun, perjuanganipun, dalam kedudukanipun, tapi sakjane mboten ngeten. Niku gawane wong munafik. Nggih, nek cara dawuh-dawuh napa-napa, al-mutazayyinun salasatun, mutazayyinun bil ilm, wa mutazayyinun bil amal, wa mutazayyinun bitarkit tazayyun. Niki ana wong niku elmune cuma minangka pepaes, minangka hiasan tok, sakjane gak ngono. Ana wong lelakone perjuangane cuma minangka pepaes. Aku ngene karena Allah, demi untuk agama Allah, demi untuk bangsa dan negara. Hati-hati, tambah kon sebut tambah dadi penyakit kon mek gak beres. Ya, tapi enten wa mutazayyinun bitarkit tazayyun. Enten uang-uang niku napa? Menunjukkan menghias diri tapi dibuat hiasan niku. Dijak ngomong titik dilu. Terus pundi Pak anu yai anu. Duka kula pun mboten ngomong niku Allah. Waduh. Nggih, dijak urusan napa mawon Allah pun ngomong niku kula eling Gusti Allah. Allah. Waduh. Nggih, gaya-gaya wali. Ngeta, nek cara wong kepenitiaan niku dadekno ketua penitia, dadi anggota penitia semangat. Barang gak dadi penitia pun mboten murak melok kula pun sing penting kula pokoke pun nderek mawon pun tawan sakjane gak trimo niku. Ngeta, lho niki sing paling bahaya niki. Ya, niki munafik. Innal munafiqina yukhadi'una Allah wa huwa khadi'uhum. Ojo mane zikire, ojo mane kumpul-kumpul ngajine, ojo mane moro karo uang-uang sing soleh sembayangi khusus dari Gusti Allah, males, abot ilmu ne sing diomong no. Engkuk disik, si ake penggawean, engkuk disik, si onok si durung selesai, engkuk disik, si ngene-ngene. Niki lho biasanya uang kantoran. Salah mboten salah. Sing barakno mboten sae niku napa? Engko dhisik barang pun wayahe sembahyang nggih padha mawon mboten khusyuk. Napa kok mboten khusyuk mergo sembahyang pun kepepet. Lho wis semene. Wong kadang-kadang napa malih sembahyang niku mboten khusyuk. Wong krungu azan niku kadang-kadang disengeni. Wis cepet-cepet wis zuhur. Lho la opo wong azan kon sengene niku? Kenapa mboten? Lho niki lho tarikah niki lho. Neta, ojo perjuangane, ojo zikire, ojo ibadahe, sembayange niku lho. Idza qamu ila sholati qamu kusa. Males. Ogah-ogahan. Mek sampe dilakoni, napa male perjuangane sing ketok uang, sing dirasakno uang. Sembayange zikire mboten ketok uang mawon napa yuraunan nas riya. Nggih. Napa akibati wong sing kaya ngeten iku? Napa? Cuma siji tok wala yadhkurunallaha illa qali awake dhewe zikire titik gak trimo titik ana wong zikir dilokno. Nggih napa mboten? Niki gawane wong munafik. Niki, ing mek wong tarekat niku mboten gawane wong tarekat niku mestine ayo mek iso zikir. Mek gak iso zikir, ayo kumpul karo wong sing seneng zikir. Lah ngeten ta?
Mek gak iso kumpul karo wong sing seneng zikir, ayo sing seneng karo wong zikir. Mek gak seneng karo wong sing zikir, aja ngilokno wong sing zikir. Kumpul dak iso, seneng dak iso, aja ngilokno gak iso. Benjing kumpul karo sapa? Niki lho. Pun kula baleni malih kanca-kanca alu zikir napa? Aja sampe napa gampang mboten trima dilokno karo wong pun biasa. Ngantos Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dawuh napa azkiru zikrullah hatta yakulu majnun, wa fi hadisin akhar aksiru zikrullah hatta yakulal munafikun innakum muraun. Sing akeh sing zikir nang pangeran, kata ini ku pinten Kanjeng Nabi, sampai uang-uang munafik, uang-uang sing fasik ngarani awakmu ku uang gendeng, ngarani awakmu ku uang sing gak krono Allah. Sik kurang nopo kan? Mboten wong-wong sakniki, mboten cendikiawan-cendikiawan anyaran, mboten. Mboten trima niku. Zaman Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wekdal Kanjeng Nabi melampah kalian setunggalipun sahabat, ana wong zikir banter, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Mboten trima. Duh Kanjeng Nabi, ojo banter-banter apa? Duh Kanjeng Nabi, wong-wong niku mbok alon-alon lak enak zikir, lha napa banter niku? Niki riak Kanjeng Nabi dijawab kali kene dahu fa innahu awwah, ojo melok-melok tinggalen iku uang-uang sing ketarik menyang Gusti Allah iki. Jadi mulai biyen niku pun enten wong musuh wong zikir niku pun biasa gitu. Masa lalu nggih napa mboten Allah kok diolong napa male wong sing ngeten zaman sahabat. Napa barokah mirsani Gusti Kanjeng Nabi mulyai koyok ngeten sik gampang kaget karo wong zikir, napa male wong anyar-anyaran sing gak zikir. Alah peniku biasa niku, barang kuno ngilokno niku. Nggih ta? Ya napa kira-kira? Mboten napa-napa. Dadi wong torekot kudu siap diarani wong gendeng mboten napa-napa. Macam wong torekot kudu gendeng kok. Nggih muga-muga gendeng. Nggih napa mboten? Muka-muka gendeng. Ya napa niki? Lah niki tujuane wong mlebu tori, aja gampang playu. Biasa di luar lapangan niku ngomel. Niku lak penitia maido ta. Sopo sih sing gak iso ngritik? Pemikir, pengkaji. Wah, biasa niku sing dipikiri, sing dikaji niku lak kekurangane wong ta. Napa male salane wong, awake dhewe kok nyekel. Wah, mboten niki ora saged. Ngompanjen penitia maido. Nggih napa mboten? Nggih kata sampean nek ndelok bal-balan kali kula niku wah goblok. Ngiring ngono ae gak iso. 12 pas ae gak mlebu. Kene po? Sampean mlebu gak iso tambah melentong. Mun biasa niku. Alah, kok nuruti wong munafikun, wong fasikun niku. Paham nggih? Lho niki aja kaget mek sampean diarani wah gendeng wong zikir babah muga-muga gendeng. Nggih. Ayo gak wani amin. Pun nggih. Wes lajeng napa? Gawane wong mlebu zikir teng thariqot niku napa? Mergo ngerti, ngeweruhi, ngerti nyadari mek awake niku napa? Nggih. Katah kekurangane, katah cacate, katah aepe wonten ing sak lebetipun manah. Napa male mek wong niki ngantos kagungan sadar, atiku gak bakal bersih, nafsuku gak bakal suci, mek aku gak nganggo tarbiyah ing dalem zikir thariqa hattastaufa ila hadratillah sampai digawa mati. Ya napa hukumi? Haram dosa menyang Gusti Allah. Lho niki ing dalam masalah thariqah. Nah, lajeng menawi sampun mekaten mek wau sampe diilokno, aja mlebu thariqah dhisik mek awakmu sik durung tuwa. Enten to? Nggih ta? Urusan thariqah niku mboten urusan tuwa enom, mboten. Urusan wong mlebu thariqah niku napa?
cuma pompong awak ini ku sik seneng dibiasa no eling menyang Gusti Allah. Nggih napa mboten? Arep-arepe besok mek sampai ngadepi susah gak ngenteni eling menyang Gusti Allah, wis diilingi karo Gusti Allah. Ayo nggih napa mboten? Kira-kira sampean kali kula niku eling pundi waktu seneng karo waktu susah? Nggih? Temen pundi oleh eling Gusti Allah waktu seneng karo waktu susah? Waktu muga-muga susah. Ayo. Muga-muga Allahumma amin. Lho, boleh guyu. Repot sampean niku. Sampean purun susah napa mboten? Nen? Po sing dia sing dikarepno susah nok to rekod niku mboten kok susah rezekine, mboten kok susah karire, mboten. Sing dimaksudno susah niku nyusahi awake atine sik durung iso temen karo Gusti Allah. Nek wong to rekod niku bingung. Kaifa asykuruka wa kaifa la asykuruka? Dos pundi kula ya Allah, mboten syukur dhateng panjenengan ya Allah. Lajeng kados pundi kula ya Allah, mboten syukur teng panjenengan. Lajeng kados pundi kula syukur kok sik ngeten mawon ya Allah. Lho ngeten wong to rekon. Mboten kok nyusahi zahir, nyusahi atine de. Muga-muga su. Allahumma amin. Sorone rek, rek. Pun nggih. Pun susah niku napa sih? Susah niki mek besok mati gak nggawa i. Ayo ngomong. Ayo waktu seneng ilingo pangeran. Besok mek kon susah napa male susah diilingi pangeran. Susah niku mek ma. Lho mek mati niku kapan sih mati kula kali sama niku? Ngenteni tuwa napa ngenteni nom? Ngenteni sadar napa ngenteni mabuk? Ngenteni turu napa ngenteni melek? Nen? Mboten enten, mboten. Sing diwedeni niku mati mboten nggawa i. Mboten urusan umur wong mlebu to rekod niku urusan mati mboten nggawa i. Niki lho. Gawan kula kali sampean niki mboten terlalu percaya kare janjine Allah. Tapi kenyataane sisi yang lain mboten temen teng Gusti Allah. Niki lho. Kita mek wong sing agung-agung teng ngersane Allah, napa mboten enten marine niku wong pancen awake ngrasa susah menyang Gusti Allah kok. Selawase niku napa seneng susah tetep senden teng Gusti Allah. Niki. Suatu peristiwa wekdal perang Badar niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh nyuwun dateng Gusti Allah serbane niku selendange niku ngantos ceblok. Duma teng Gusti Allah. Allahumma ahdaka wa wa'dak. Intuhlik hadhihi al-isabah lam tu'bad ba'da al-yawm. Ya Allah. Janji panjenengan ya Allah, janji panjenengan ya Allah. Wonten ing perang Badar menika ya Allah, menawi kula kelan para sahabat ya Allah, panjenengan paringi menang ya Allah. Mek sampai kalah para sahabat nika perang ya Allah, mboten wonten malih tiyang ingkang nyembah dhateng ngarsa panjenengan ya Allah. Sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an nangis, hasbuka ya Rasulullah. Fa inna Allah mundizun laka wa'dak. Ampun Kanjeng Nabi, ampun sedih-sedih, ampun nangis kados ngeten Kanjeng Nabi. Sampun, janjine Allah Kanjeng Nabi pasti bakal keleksanan menang-menang Kanjeng Nabi. Coba mek ditakokno. Sing bener niki sinten? Kanjeng Nabi sing koyo ngeten napa sahabat Abu Bakar sing kados mekaten? Karo-karone niku padha ben. Padha lerse niku cuma pemandenganipun Rasulullah, ilmunipun Rasulullah ausa wa akmal tinimbang sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Abu Bakar Siddiq niku cuma mendel napa mandek dateng janjinipun Allah. Kanjeng Nabi niku mboten tambah seneng tambah munggah.
Gen apa mboten? Nih, tambah madep, tambah madep, mboten tambah ler. Seje mek kula kali sampean, mek wis nglakoni sembayang, beres. Pokoke wis mari wajibe. Gen apa mboten? Baru semangat maca wiritan, maca ijazah, maca donga, mek kate ana merke, nek ana fadilahe. Suatu peristiwa wekdal perang Badar niku Rasulullah sallallahu alaihi wasallam oleh nyuwun dateng Gusti Allah serbane niku selendange niku ngantos ceblok. Duma teng Gusti Allah. Allahumma ahdaka wa wa'dak. Intuhliki hadhihi al-isabah lam tu'bad ba'da al-yawm. Ya Allah, janji panjenengan ya Allah, janji panjenengan ya Allah. Wonten ing perang Badar menika ya Allah, menawi kula kan para sahabat ya Allah, panjenengan paringi menang ya Allah. Mek sampai kalah para sahabat nika perang ya Allah, mboten wonten malih tiyang ingkang nyembah dhateng ngarsa panjenengan ya Allah. Sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an nangis, hasbuka ya Rasulullah. Fa inna Allah mundizun laka wa'dak. Ampun Kanjeng Nabi, ampun sedih-sedih, ampun nangis kados ngeten Kanjeng Nabi. Sampun-sampun janjine Allah Kanjeng Nabi pasti bakal keleksanan, menang-menang Kanjeng Nabi. Coba mek ditakokno. Sing bener niki sinten? Kanjeng Nabi sing koyok ngeten napa sahabat Abu Bakar sing kados mekaten? Karo-karone niku padha ben padha lerse niku cuma pemandenganipun Rasulullah, ilmunipun Rasulullah ausa wa akmal tinimbang sahabat Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an. Abu Bakar Siddiq niku cuma mendel napa mandek dateng janjinipun Allah. Kanjeng Nabi niku mbot tambah seneng tambah munggah. Gen apa mboten? Nih, tambah madep, tambah madep, mboten tambah ler. Seje mek kula kali sampean, mek wis nglakoni sembayang, beres. Pokoke wis mari wajibe. Nggih napa mboten? Baru semangat maca wiritan, maca ijazah, maca donga, mek kate ana merke, nek ana fadilahe. Nggih ta? Fadilahe ngene, ngene. Akhire sampean kali kula niku madep kali pangeran niku, cuma ndelok-ndelok waktu tok. Barang butuh diwaca, barang kepepet diwaca, ngene napa mboten? Barang ngeten diwaca, barang aman-aman, aman. Nggih ta? Sak wiritane aman, Kanjeng Nabi mboten terus-menerus. Nggih ta? Ngantos panjenenganipun Sayyidina Umar Al-Khattab radhiyallahu bin Khattab radhiyallahu an. Nggih ta? Oleh mboten serantan atine dateng Gusti Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi, alam tukhbirna inna nadkhulu Makkah. Kapan Kanjeng Nabi kula kali panjenengan mlebet negara Mekah niku? Mosok kesia-sia terus teng Madinah niki dos pundi niki? Monggo iya Umar, iya iya aqultu laka hadzal am. Apa aku tuman ngomong mbek kon bakal mlebu Mekah iki ana iki taun gak? Cuma tak dudukno janjine Allah. Wis tak pokoke pokok innaka dakhiluha wa mutawwifun biha. Engko besok kan bakal mlebu nang Mekah kok. Ojo takon saiki kapan-kapan nih. Ibadah ini ku cuma mandek napa? Cuma mandek nekani kewajiban dihukumi sah nek netepi syarat rukune syare. Bapak kan keterima? Mboten semerap kula kali sampean. Al-gubul maghibun an ru'yatina wa marfu'un indana wa huwa mahdhu fadlillah. Mboten weruh kobol niku. Napa malih ing dalem babakan mati gak nggawa i? Mboten weruh. Nabi Ibrahim niku sinten? Fahuwa abul anbiya, fahuwa khalilullah. Tapi napa pematuri Nabi Ibrahim teng Al-Qur'anul Karim, wala akhafu ma tusyrikuna bi illa ayyasha rabbi syai'a wasi'a rabbi kullasyai'in ilma. Kados pundi pematuripun Nabiullah Syu'aib alaihissalam, napa wa ma yakunu lana an na'ud fiha illa ay yasha Allahu rabbuna wasi'a rabbuna kullasyai. Nabi Ibrahim, Nabi Syu'aib, nggih ta, sak gedhe-gedhene ati aku gak wedi karo sing apa-apa kon syirikno, he wong-wong kafir.
Nabi Syu'aib dawuh, aku gak bakal melok nang agama kafir. Aku gak bakal kepingin ngono-ngono balik nang agama-agama sing kaya ngono. Tapi aku gak gumedhe, gak sombong. Ilmune Allah iku luas. Iya aku saiki duwe iman, pola besok gak nggawa iman. Iya awakmu saiki gak duwe iman, pola besok kon mati nggawa iman. Niki lho. Jadi cara ringkes napa? Gawane wong thariqah niku napa? Kuatir mati gak nggawa Ayo mek pun ngeten kula tak takon. Uang kuatir mati gak nggawa iman niku ngenteni nom napa ngenteni tuwa dhisik? Nen? Nggih. Mboten delok tuwa, mboten delok enom. Kanjeng Nabi dawuh ana a'rafukum billah akhwafukum minhu. Aku sing luwe makrifat. Aku sing luwe ngene karo Gusti Allah, tapi tetep aku sing paling wedi karo Gusti Allah. Lho niku lho, cara ringkes niki napa? Gawane wong thariqah niku napa? Kuwatir mati gak nggawa iman. Para rawuh ingkang kawula mulyakaken nggih. Ing dalem babagan iman niku nggih. Dipun dawuhaken dening para ulama-ulama nggih. Dawuhipun napa? Kabeh wong iku gak ana critane gak duwe dosa. Kecuali para malaikat, para nabi. Cuma okay. Enten dosa niku telung dosa sing mbarakno wong niku napa? Dikuwatirno mati mboten nggawa iman. Setunggal napa? Tiang-tiang ingkang boten nate, ingkang boten gelek nyukuri Islam imanipun dateng Gusti Allah. Napa tak takon? Saman ake pundi oleh nyukuri imane tapi mergo syukur liwat glegeken. Ya ake pundi? Nen? Nah niki hati-hati ya. Sing gelek disyukuri Islam iman. Sing nomor kali, sing uang mati nih, garak no gak nggawa iman. Uang iku selalu ati nih, gak ngerasa wedi, mati gak nggawa iman. Tanda-tanda nih uang boten wedi mati gak nggawa iman niku nopo. Ngelakoni api nopo mawon, ngelakoni ibadah perjuangan nopo mawon, selalu ngerasa beres cukup sampuno. Gak tambah temen oleh matur teng Gusti Allah. Niki tanda-tandane niki. Makane gelek kula omongno, kira-kira sampean kali kula niku semangat pundi waktu ajine sembayang karo mari sembayang wiritane, semangat pundi? Sing kata niku semangat waktu ajine iba, barang waktu wiritan zikir saenake dhewe, makane sing akeh niku mboten zikir, mboten donga, tapi maca zikir, maca donga. Sing nomor tiga dosa napa? Gelek zolim karo sepadane. Nggih, nglakoni zolim karo wong liya ditambahi dening para napa? Dening para habaibina wasadatina al-idham, termasuk wong niku kuwatir mati gak nggawa iman, mek gelek nglawan karo wong tuwa lho. Uququl walidain. Nggih. Pun nggih. Jadi cara ringkes sampun jelas. Uang ngayom sak ngisoring yup-yupan thariqah niku napa? Mboten ngenteni tua, mboten ngenteni enom, mboten ngenteni bodoh, mboten ngenteni pinter. Angger atine niku ngrasa mek awake niku gak iso temen menyang Gusti Allah, mek atine gak iso bersih, mek nafsune gak iso suci, gak iso nggayuh makrifat menyang Gusti Allah tanpa thariqah niku, berarti uang niku kudu mlebu thariqah. Mek sampai mboten mlebu thariqah, uang niki sampai mati duraka menyang Gusti Allah. Napa malih mek atine kuwatir mati mboten nggawa iman, mek mboten istiqomah zikir teng Gusti Allah. Pun paham nggih? Pun dadi cara ringkes napa? Niki sekadar napa? Jawaban-jawaban ingkang saged dipun aturaken dhateng sinten kemawon ingkang sok ngingkari dhateng thariqah.
nganggep thariqah niku santos ngantos boten dianggep minangka sunnatul Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Niki jawaban kula ngomong kaya ngeten niku nyuwun agungipun pangapunten, boten kok niat mayok-mayokno thariqah. Nggih, boten kok niat mempromosikno thariqah. Nggih, boten kok niat moksa-moksa uang mlebu thariqah niku boten. Thariqah boten perlu dipayok-payokno. Thariqah niku mboten perlu disorong-sorongno. Thariqah niku mboten perlu ditelek-telekno wong. Thariqah niku napa? Liwat kesadaranipun manahipun piyam. Mbak, mek sampe ilmu thariqah niku diomongno kaya ngeten niku mergo saken aja sampe wong niku ingkar thariqah. Pun paham nggih? Hati-hati. Nggih, mangkane thariqah niku uang beat niku dibagi telu. Enten beat krana tasabuh, enten beat krana tabarukan, enten beat niku krana tarbiyah. Mek sing krana tasabuh niku saking krana melok-melok antuk mawon. Dasare niku husnuzon, duwe penyono karo uang-uang sing saleh melok tapi mboten dilakoni sae. Enten sing niat tabarukan. Niat tabarukan niku napa? Pancen pengin mlebu thariqah tapi mboten niat meguru. Cuma dilakoni napa sak karepe. Cuma telek barokah sing kaya ngeten iku minangka ijazah. Lah beat niat tasabuh tabarukan niku mboten peduli. Beat kathah yak napa mawon, guru pinten mawon, monggo. Pun paham ya? Lah, mek niat pingin jadi uang diuangno uang, napa malem besok diuangno Gusti Allah, iso nyafaati teng keluargane, iso nyafaati teng wong liya, ayo mlebu thariqah secara tarbi. Mek cara tarbiyah mboten oleh, pindah-pindah niku mboten oleh. Oleh pindah mek pancen gurune niku siji mboten netepi syariate Gusti Kanjeng Nabi. Nggih napa mboten? Mboten netepi iktikad Ahlussunnah wal Jamaah. Monggo. Sing nomor 3, oleh pindah mek pancen gurune niku modele kok mboten saged mbekta teng Gusti Allah, tapi ojo pindah pelencingan. Tujuane wong mlebu thariqah niku nggayuh Gusti Allah. Nggayuh Gusti Allah niku mboten hasil mek mboten netepi tata krama. Sing pinter ilmumu, sing akeh ibadah zikirmu, mek kon gak netepi tata krama menyang Gusti Allah, senajan mlebu swarga, besok gak bakal kepanggih karo Gusti Allah. Pun faham. Nggih, Allah abdu yasilu bi ibadatihi ilal jannah wala yasulu ila hadratillah wa man lam yura'il adab fi ta'ati fa huwa mahjubun an rabbih. Pun nggih, mek pancen sampean pun meguru ndadekno mboten napa saged wasul dhateng Gusti Allah, aja ingkar karo gurune. Mungkin sampean dhewe sing sik kotor. Mek pancen koyok ngeten matur netepi tata krama mboten pelencingan. Pun paham nggih? Lah, beat kula kali sampean niku tasyabuhan napa tabarukan napa tarbiyatan mboten weruh. Sing weruh niku sampean piyambak. Pun you understand? Nggih ta? Monggo. Nggih ta? Lah, kula omongno napa ose thariqah niku kok mboten kena dipaksa-paksakno niku napa? Thariqah niku kok mboten kena didorong-dorongno, dipromosekno niku napa? Mergo uang saderenge meguru niku kedang gadah jazbah ilahiyah, kedah enten daya tarik saking ngersanipun Allah. Daya tarik saking ngersanipun Allah niku napa? Liwat rasa seneng, cinta dhateng tiyang ingkang dipun dadosaken gu. Loh, cinta niku mboten kena dipaksakno. Nggih napa mboten? Napa kok niki babakan cinta? Mergo kula kali sampean teng guru thariqah niku ndelok minangka panutan. Nggih napa mboten? Uang jajakno manut nderek niku mboten liwat ilmune tok, mboten liwat pintere tok, tapi liwat minangka napa wonten daya tarik saking ngersanipun Allah.
Napa daya tarik niku ndek dawuhipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam humul ladzina idaru'u dzikrullah. Wong-wong sing parek menyang Gusti Allah iku kon dilok wae. Dudu elmune, dudu kon dilok wonge dhewe wae wis ana sirik nur saka ngersanipun Allah. Sirik nure niku napa? Dilok mawon atine dadi eling dhateng Gusti Allah. Ngrasakno agunge Allah, nyadari akene dosane awake dhewe menyang Gusti Allah. Lho, cara ngeten iku mboten kenek diomongno. Nggih napa mboten? Salah mek torekot niku diajak-ajakno niku. Oleh diomongno niku cuma nguwehi pengertian ojo sampai ingkar. Pun jelas napa mboten? Nggih ta? Niki kadang-kadang wong niku salah paham. Nggih ta? Pun dipaksa no, mboten saged. Zaman pirsani wonten ing kitab Tanwil Qurub Al Imam Al Amin Al Qurdi radhiyallahu an. Abanipun iku Al Mursyidul Kabir, Al Waliyul Kabir, wali gede mursyid agung ing dalam tarekat Qadiriyah. Putranipun dikadang-kadang dados tiyang alim cukup sedayanipun sak perlu diangkat dados gantosipun, mboten kersa. Mboten mo kawula mboten saged nderek panjenengan. Lho apa nak? Merga kula niku kempal panjenengan niku napa? Sik kula niku luwih kathah minangka tiyang sepuh tinimbang minangka guru. Kula niku kok tertarik kelayan guru setunggalipun menika ingkang torekot Naksabandia diridani kali abah. Iya le. Wong pancen masalah ati niki, mboten masalah grup-grupan mboten. Pun paham nggih? Lah perlune wong niku mboten ngalor ngidul apa aja merana mrene supaya ndadekno siji pikirane atine teng Gusti Allah liwat gurune. Wak niki padha mawon, wong niki jenenge putrane niki, niki nggih putrane mboten kenek. Mboten critane imam loro niku. Sampun jilok teng Kutubus Sufiyah. Enten setunggalipun priyagung kali dipun dadosaken minangka guru tarekah kali-kalihipun. Kali-kalihipun niku tunggal derek. Ingkang rayi mboten purun, merga sik ngrasa alit kakange ingkang nyepeng. Barang antawisipun dangu, rayinipun melaipun berangkat dhateng Gusti Allah, melai istiqomah mulai tumakninah. Kakangipun dawuh ngempalaken para murid-muridipun. Kanca-kanca murid rupane adikku iku wis mulai berangkat menyang Gusti Allah, mulai istiqomah tumakninah menyang Gusti Allah. Adikku iku wis pancen diangkat dening wong tuaku padane aku. Saiki supaya pikiran atimu iku jenjem menyang Gusti Allah, apa sing dadekno ketarik no atimu? Kon melok aku apa melok adikku? Ngeten. Nggih. Hadratul masyayikh la yashtarik ma'a ghairiha. Setiap guru niku nggadang nggon piyambak wonten ing ngersanipun Allah. Mboten enten wong tua patungan niku mboten enten. Enten wong tua gabungan. Nen. Napa enten sampean? Nggih niki bapake niki niki mboke. Pak, iku anak sampean separo, anakku separo. Napa enten? Mboten enten ud'uhum li'abaihim wa aqsatu indallah. Nggih. Jadi kudu jelas. Ya Allah wong padha wae kok wong iki al wa napa kana abuhu wahidan wa tariqatuhu wahidatan wa silsilatuhu wahidatan mboten angsal. Pun nggih niki mek tancen tariqah napa be'at tarbi tarbiyah. Pun paham nggih? Sok lah besok sing ditelek niku nggih imam-imam sing jelas yaumana da'u kullu unasin bi imamihim mboten semrawut mboten. Pun paham nggih? Jadi kula matur ngaten menika napa mboten enten malih tujuan niku namung setunggal mboten krana ajak-ajak tarekah, mboten krana mempromosekno tarekah, mboten kok krana mayok-mayokno tarekah, mboten kok mergo ngakek-ngakekno murid tarekah niku mboten. Mergo niku urusan ati piyambak. Nggih napa mboten? Mek sampe ngomong kaya ngeten niku ngladeni uwong-uwong sing mboten paham atau uwong-uwong sing salah paham sampe nuduh wong tarekah niku sing mboten mboten niku tok. Ben paham nggih? Nggih mugi-mugi paham nggih. Mugi-mugi manfaat. Manfaati bika manah kulan panjenengan napa?
dateng ngersanipun Allah, mugi-mugi pinaringan sabar, mboten gampang kanyut, mboten gampang ngladeni, mboten gampang terpengaruh dateng nopo-nopo kemawon ingkang mboten diridhoi dening Gusti Allah. Mugi-mugi pinaringan genah, pinaringan selamat fiddini wad dunya wal akhirah. Amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah.